Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lur. Selamat pagi menjelang siang ya Lur. Iki aku tutup pertigaan Bangjo ngendi iki Ngembal. Nek wetan lurus pol arah lurus pokoknya pol Pati ngono gamane Lur. Jekulo Pati Terban ngono Lur. Terus nek ngulon luar yang pentol kene kok Lur, ngulon Lur. Nek arah ngulon ana yang pentol Lur. Iki pore untuk masyarakat iki Lur. Pas iki aku ape lunga ring lapangan Mejobo ya Lur. Hari ini ana ketoprak aku. Ayo tanggal 17 September 2025 iki pentasnya siang malam Lur. Aku doya menger-menger kembali lagi di Kudus iki Lur. Untuk hiburan. Wah truk-truk akeh ya Lur. Iki kok arahe ngidul ya Lur. Nganan ya Lur. Teko Bangjo iki aku iki teko kulon. Nah iki wis ijo Lur. Ayo Lur langsung pelaku. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat. Nah teko pertelon Bangjo kembali iki. Nah pokoknya lurus ngidul iki. Ya ora metu kene ya iso Lur. Tergantung sampean niku sange budi sing nonton mau kidul ngono ya teko Jepang ngono. Nah pokoknya arah kene iki Lur ya. Iki ana PO Haryanto iki Lur. PO Haryanto. Nah ndek kok aku budaya ya ndek ngene iki. Iki jalurus adoh ya Lur iki. Pokoknya jalan Pantura Lingkar iki Lur. Lurus terus pokoknya Lur. Oh belok kiri Lur. Perapatan Bangjo Jepang itu Mejobo itu Lur. Oh di loro lokasine desa Mejobo nih. Nah ini jalannya begitu gelombang Lur. Nah kiri jalan ini kok ada SPBU kok balik Lur. Truk-truk akeh iki Lur. Hawane iki mendung ya Lur. Pada hari Rabu iki ya Lur, Rabu. Mendung Lur, mereng truk ya Lur. Nah iki pome Lur. SPBU-ne iki Lur. Nah, langsung gas terus pokoknya Lur. Bengi hujan los. Ini ning Tergo Dawe ana ketoprak Wahyu Gading Kencana Lur. Pentas siang malam model Lur. Lalah bar taman ta apa kata hujan Lur. Sore ini pokoknya hujan. Ngasih bunyi hujan terus pokoknya Lur. Agar ana ketoprak malah hujan Lur. Tapi ora apa-apa Lur. Bar iku ya terang Lur. Ora ndung telas. Soalnya ini bulan September. Nah, padat kendaraan roda 4 ya Lur di sini. Budi-budi Lur. Tetap berhati-hati, jaga keselamatan dalam berpengendara. Penonton kontainer Lur. Budi. Jalane wakno bergelombang Lur, pecah-pecah iki wis jatah dandani nek iki. Jak penak tumpake dilewati. Jenengane ombo-ombo Lur. Kok ana gapura apa Mas? Selamat datang. Nah iki ana sing nggen kuliah Lur. Wis, aduh jadi lare Lur. Banyune wae dipaer bengi kene hujan terus padha Lur. Muga bengi ra udan. Iki wae truk emot. Pesi baja kanal C, kanal O iki. Nah iki wis meh tutup nganu Lur. Perapatan Bangjo Jepang Mejobo.
Kabupaten Kudus iki lho. Nah, iku ngarep iko biasane aku teko kene iki engko belok ngiri arah lunga ring sing ndek winanane Agung Budaya sing ning Kirik. Iki engko yo cedak Kirik lho padha lho. Tuh, coba lho. Us. Nah, teko perapatan Bangjo Jepang Mejobo iki ya lho. Iki belok ngiri lho. Nah, iki ngiri lho. Ono counter iki. Nah, iki wis kene iki balah. Kayak kene Jepang ya. Daerah kene iki ya lho, hati-hati pokoke lur. Lorone lur. Sedia besi baru, sedia besi. Ini nggon wesi-wesi wae lur padha lur. Material-materialan lur. Daerah Mejobo. Kabupaten Kudus iki lur. Ini suasana pada hari Rabu. Iki ana kodim iki lur. Ora amel. Apa lur mau? Iki ana masjid, kene ku iki Alfamart. Masjid nanti Jepang ini loh, bisa Jepang. Kalau tulisannya Jepang Mejobo ini loh. Ini loh material Pendawa Al Kausar Pendawa Putra. Nah, ini ono Balai Desa, kecamatan iki terus SD Jepang. Iki lho kecamatan Mejobo. Saiki lho lapangan lho, gak ono lho. Sepi lho sing lapangan iki lho. Itu nang Jepang ya. Iki dhuwur enanane iki lho. Dhuwur. Iya. Iki ana layar ana dengan nika PT Korama. Nah iki jalan ya lur sing rono pasar mosok rono lur. Iki ya ketek rono lur. Iki anune mesti kalene lur, gara-gara dandane lur. Ana masjid. Bengkel motor. Iki lho. Enggak tutup. Kirik lho nek. Wah, terus lho. Iki ana Alfamart. Apa lur ketake lur. Nah, iki lur ancer-ancere iki ya lur. Iki sing janjan-jandan iki. Terus ono Alfamart iki lur. Iki ketake ana nganu lur kono. Wah, dam terbuah ada di Alfamart iki daerah kene iki ndi ya dalan ya lho. Cawetan iki kok dalan. Pemain gitu ya ta ora ya. Pokoknya gang-gang iki lho. Nah iki lho lur sing pokoke sing kaya kulon alon-alon Mejobo Kirik iki lho. Nah iki lur ana gang SD 1 Mejobo iki. Mlebu iki ya lur. Nah iki mlebu. Bugang. Nah terus iki wah banjir lur iki. Sekolahan iki banjir ngene iki yo. Ah iki lho harus tutup lho. Nah pokoke metu kono mbok iso apa ora ya lho. Gak ngerti aku padha. Wis intine iki lho. Nah nek mburi ning kidul dalan pokoke tertutup. Lapangane iki gede iki lho. Ngene iki lho hawane lho. Suasanane lho. Nah,
tuh kono ae nggon kulon lur. Wis dadi lah. Apane iku jenenge? Panggungnya wis dadi. Nah, iku lur madhep ngalor ya lur, nek ora salah ya. Nah, iki ana ngisor pring. Iki ana apa iki? Apik iki lur. Ana gulpal-gulpale ya iku lapangan. Ini berarti numpak lur. Nek buri-buri nganu lur. Buri-buri omah iki ruko iki lur. Nah, iki nek mubeng weh pinggir lapangan ana dalane gedhe lur. Terus rame iki lur. Sing rema wis do disiapno iki. Oh, iki ana kandang ayam. Ini iki suasanane lokasi. Ya odong-odonge wis didono teko bendaraane. Nah, iki coronge towane urung didekno lho, jen gembele tak ning kene lho. Nah, iki lapangane kopi lho. Ini iki ya lho. Kita disiapno pokoke. Nah, ini iki suasanane lho. Iki teratake lagi di apa iki dipasang niku. Gotong royong itu pada tim-tim pasang lho. Soale iki nek anu udan anu ora ngene iku lho. Nah, iki lho treke diundurno. Apa ngedono tanjak talu gamelane iki lho ketoke. Ini iki lho. Wah, boy ya lho. Lapangane kok madhep ngalor iki. Ayo lur langsung mencoba mendekati panggung. Nah, iki treke wis parkir ning kulon panggung. Ngene iki lur buri-buri panggung lur. Nah, lagi disiapno teratake iki. Nah, iki nek teko kulon panggung ngene iki ngarepe ngene iki. Wiju. Nah, iki tim teratak. Nah, iki tim panggung sound system sedang mempersiapkan show-ne iki lur. Nah, ini iki lur suasana persiapan sebelum pentas Ketoprak Agung Budaya Menger-Menger. Pentasnya siang malam lur. Yang berada di Desa Mejobo, Kecamatan Mejobo, tepatnya di lapangan ngendi iki mau lur. Pokoke nang lapangan Mejobo iki mau lur. Nah, iki lur. Sone wis ngadeg kabeh. Gulis lur. Iki jam 10 iki. Jam 11 soalnya pentasnya siang malam jadinya ya satset. Nah, iki lur. Wangi. Ini para tim dekor tau pokoknya ngangkati barang-barangnya ditata di rapekno. Nah, tim teratake masangi kok. Panas pol wis lur. Dal sesuk iki. Wis pokoke ngene iki ya lur suasanane lur. Pokoke nek udah lapangan jembar rombo iki. Iki ono tower iki lur anjer-anjer iki nek ketok. Ono tower merah putih iki. Tower iku lur. Sing premo wis do teko lur.
ngene iki lho ning ngarep tengah panggung iki. Ning tengah lapangan ngarep panggung. Wis disiapno kabeh kok. Ana traktor ta wabane lho. Iki lampune wis ditata. Empuk iki lapangane lho, Lur. Empuk mleyot. Ya soalnya nggon banyu kene nggon banyu sekolahane nggon bak banyu. Nah ini iki Lur. Siapno lampu soklene. Nah tem teratak wis bar ya. Nah iki ning samping kiri panggung yang ini iki Lur. Pokoknya mburine lega padha Lur. Nah iki nggon salin-saline lagi ditata. Iki talu gamelane medun ta urung ya. Dalane metu kono iki Lur, dalane. Nang mburi ruko-ruko. Omah-omah iki Lur. Padha karo ning sawah iki. Nah, tukang panjak talu gamelane ning sebelah kanan ya Lur. Nah iki sone AB audio. Wis tawere urip lampune. Nah iki panjak talu gamelane ana sing wis siap ana sing durung iki Lur. Nah, lagi ditata. Iki keninge gonge. Nah, ini iki lho. Nah, iki ning mburi panggung golpal iki. Wah, ana traktor ya ning kono. Nah, iki gonggonge wis dadi kabeh. Ditata nih. Kuningan Pak nih Pak. Kuningan. Tata ini iki lho. Jiro Lupatmo wah akeh. Gerobake iki lho sing perang. Mbah Dukun numpak iki. Nah, iki mixere ning kene. Tim dekor iki wis domenek kabeh. Bungkari Mas. Buper ya apa iki lho ning arek ora. Copote lho kontrol iki. Wah, mleyot lapangane ambles. Nah, ini iki lho suasanane. Kontrol iki kabeh kok. Pasang lampu. Nah, ya begitulah suasana pagelaran seni budaya ketoprak Agung Budaya yang pentas siang malam yang berada di Desa Mejobo, Kecamatan Mejobo, Kabupaten Kudus pada hari Rabu ya Lur, tanggal 17 September 2025. Begini suasana proses sebelum pentas. Di lapangannya Wombo. Nah ini Lur, ini ngarep tim-tim panggung ya, nyiapno untuk pentas siang malam. Rame kan Lur, rame tetap Lur. Ya Lur, begitulah suasana panggungnya hadap ke utara. Dan dari saya jika ada tutur kata yang kurang tepat ya Lur, mohon dimaaf ya Lur. Beginilah suasana sebelum pentas. Baik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.